Shalom, selamat pagi Bapak Ibu Saudara. Terima kasih telah bergabung bersama kami dalam Renungan Harian Jemaat GKJ Bandung. Bersama kita akan mendengarkan firman Tuhan dan merenungkannya. Ono ing asmane Allah Sang Romo, Sang Putra, lan Sang Roh Suci. Monggo para sedulurku kabeh ing dina iki Rebo 24 November 2021 kita nyuraos dawuh Gusti kanthi jejer aja mangu-mangu ngestokake dawuhe Allah. Iku kapethik saka kitab Wulang Bebasan bab 11 ayat 1 nganti 31 mirunggane ayat 24 kang mangkene pangandikane. Ana wong kang ngawut-awut bandane nanging saya sugih, nanging ana kang kumet banget ewa semono tansah kekurangan. Para kadang kinasih, pangandika kasebut ing dhuwuriku sak teleraman kaya-kaya ora tinemu nalar mengkono miturut akale menungso. Nanging mungguing Sang Prabu Salomo kang minangka lantaran pangandikan Yehuwa Allah ora mokal sauger kita suroso kanthi maton. Hemat pangkal kaya iku unine paribasan basa Indonesia. Nanging yen wong nganti kumet banget cetil bedidil awal kelangan emoh pisungsung awal nyebar kabecikan eman dono driyah wegah nindakake peladosan katresnan ora wurungo tekani rejeki bakal seret temah tansah kekurangan. Terus dulur, kita ora sela yen bondo iku penting kanggo urip. Nanging kang penting iku dudu pokok. Kang pokok lan penting yaiku urip iku perlu tansah ngluhurake Allah lan ngestokake dawuh-dawuh pangandikane Gusti. Kanthi mengkono, uripe bakal ayem tentrem binerkan dening Gusti lan ora bakal kekurangan. Mula kang prayoga duit lan bondo donya iku ya butuh, nanging olah katresnan lan leladi iku kang baku. Mengkono para sedulur, mungguh dawuhe Gusti ing dina iki. Wilujeng nampeni berkah Gusti ing dina iki kanthi saos syukur lan nindakake jejiban kanthi sukareno. Amin. Semoga kita ndedonga. Estudo Romo kawula paduka paringi dinten menika pangandika ingkang nyiataken manah kawula. Awit paduka ingkang ngrimati kawula, paduka mesti tansah paring kacekapan. Paduka ugi ngutus kawula nindakaken olah katresnan, suka pitulungan. Bab menapa kemawon dumateng sok sinteno ingkang kawula pireng, so kawula panggih ing gesang kawula patintenan. Matur nuwun dhumateng Rama wonten ing Sang Kristus Gusti kawula kawula ndedonga. Amin.